Nggih. Ayo Mas Medi iki karo Dik Nova. Ya monggo. Ya. Janur Kunir. Nggih, monggo. Mas Ferry, aku teh bingung aku. Keyboardmu nyandi yo Mas. Simpel ngene iki awalnya kalau diaris simpel. Ngene iki ruwet. Iki bocah pengen tombol apa nyile. Hei. Ayo Bud. Weh, nyile. Siap. MC lucu kok pas kena. MC ne Mumet bisa. Heh, sik to. Hah? Aku rong ngomong. Kesuwen dul, monggo Mas. Wah, MC bukan ngomong ayo. Selamar malar partamu dangar. Yo trinsingan digaske. Pulau Cokek, monggo Grandong Reja Mas Adi. Pulau Cokek, monggo. Mas Adi, Grandong Reja. Sorkit. Pulau Cokek. Ayo Mas Medi. Mas Parno. Mas Puing, maju. Jenengan sik miwiti. Nah, ngono lho. Mas. Bareng sempet bahagian nyatane jaro atine nganti wega pepisahan batine joro tresnane ayo
Esek. Ora pamit aku. Wong ayu wong kangen sliramu. Banoka. Absen lagi. Dek Nova, Dalam. sayang. Pinter ya saiki. Tadi Om Parno njaluk lagune ninggal katresnan. Ninggal katresnan. Ya podo Pundi? Mang. Mas. Sopo Halo. to, Mas? Sopo? Juragane kono Mas Parno njaluk lagune ninggal katresnan. Ninggal Ya, ya, Mas, Bro. Supe. Mas Parno Arjuna lagunya apa Mas? Ninggal Oh, katresnan. Ya. Wis sama. Ojo sumelang wong bagus tresnaku bisa sumade ana ing sisihmu. Ninggal katresnan.
Tambah Bos. Nambah apa? Aku sih manut wae. Nambah Biasanya apa? ngono iki pupusin nelongso. Oh gitu.